Ketemu maneh Lur nang channel Jula Juli Asli. Saiki rungokno kidungan Cak Bogel ya. Ana kodhok nang jero banyu, mangan tahu ana tengah latar. Ana arek wedok ngesir barek aku sebab ero rupaku kaya Raden Bentar. Iku parikane Cak Bogel Lur. Lucu ya. Ayo disimak. Jero banyu mangan tahu ana tengah latar. Ana arek wedok ayu ngesir barek aku sebab eruh rupaku kaya Raden Bentar. Ngono iku apa jare sing ngarani? Mangan kacang ana peteng-peteng nek baseman irunge meteng. Irung wedok, irung kucing ana apa-apa diabus. Pokok kanggo kemajuan. Sesuai karo anane pembangunan sebab negara kita botono pening katan. Bapak kita dor wis duweni perhatian uga maringi fasilitas kanggo pendidikan. Mugi kaweruh ningkatno pengetahuan supaya bisa dadi pelajar teladan. Mula para pelajar dolor ayo sing ati-ati belajare kudu ditemani. Sebab negara kita botono generasi supaya dadi tenaga sing ahli. Mulane saiki dolor aja enak-enakan lunga kelanceran sing tanpa tujuan. Sebab negara kita botono peningkatan supaya bisa kelakon jalur pemerintah.
kaya kabeh bisa kecukupan kebutuhan desa kene dor pancene rame aku ndelok pembangunan wis ketok rupane senajan omah gedhong kabeh wis duwe gak ketinggalan bareng desa liyane ancen pamong kene dulur pamonge kian uga bisa nuruti karepe rakyat nek ana persoalan ayo musyawarah mufakat perlu kanggo ngemban penderitaan rakyat masyarakat kene dulur pancene ngerti senajan pekarangan sing ciut kabeh wis ditanduri perlu ningkatno asile bumi kanggo ninggali anak putu sing kari senajan pemudane akeh gak karuan wong nek nonton kabeh sopan uga gak gelem ganggu barek keamanane liyan sebab aku weruh kabeh teko pendidikan senajan areke wedok rupane ayu-ayu kulite kuning ketoke maroso nek ditakoni arek lanang mesti jawabane saru bareng ana peteng-petengan Mas rabin aku ajak lagu aduh kok tetap lawak ya lah yo ngene lho Cak enak nek ngene pancene gede jula-juli iku dipangan nyawo-nyawo enak esuk yo enak sore yo enak bengi yo enak bersemi duduk tenang hati malam bibirku bergetar-getar badanku bergoyang-goyang hatiku berdebar-debar kalau batu memadu sayang jika cintamu sing bersemi tak terlukiskan sepatah dingin di malam hari tak terasakan kita berdua niku riwayat kula cinta pertama kali rondo ayu sing disanjung harta ngakune lulusan SMA ngalor ngidul tumpakane Vespa kula dhewe kurang teliti ngaku SMA boten kula slidiki kula kadung cinta setengah mati oleh rong wulan kula brondoli rondo komersil rondo ayu dilasane cak mail kena
bakal sepi jan kula terus kantil bareng bondo tek kula ditutuk sotil kula lak terus bingung tapi yo nopo barang pun kadung turu bengi gak kate sarung kula sida denger-denger kaya reca pentung ati kula lak terus nekat enten wong nuku terus kula sikat enten kotak terus kula angkat bareng kula buka kakak kutulan kawan eling kula semaput tapi yo nopo barang pun kebacut karo kula rabi golek sing nurut kakak oleh rondo tuwek gelungane sak kecepot Semoga menghibur ya lur kidungane Cak Bogel. Ojo lali di-share ya. Ben kanca-kanca liyane ya melok terhibur. Sampai jumpa nang kidungan liyane.